kok. Rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani. Sik Mas Gareng. Nggih. Nggih kepripun? Ada transmigrasi iki. Oh, maksudnya transmigrasi iki perpindahan penduduk iki le. Tempat nek iki, Grang. Oh, tempat geserisasi kuwi jenenge. Oh, geserisasi. Kuwi cepet-cepetan ngono ya pokoke. Malah geserisasi. Lah iya, ana transmigrasi, urbanisasi. Urbanisasi. Iki lak perpindahan tempat wilayah daerah. Nek mung kene kono ya berarti geserisasi. Oh, geserisasi. Nah, monggo pinarak mriki mawon. Sing di omah. Oh, lah iya tak pernah kok sing di omah tok semane enggak mriki. Nggih. Monggo. Rumangsane tamu kaya ning ya apik bae, Ding. Sae to. Apik bae. Enggak pinarak mriki, nggih. Nah. Ki lho sing madosi Mas Sabar iki mau iki sing arep genahne kanca sekolah karo Mas Kunjung mau. Oh, genahno. Genahno Mas Sabar. Pangapunten kula mau buka ten nggen Google leres panjenengan rencang sekolah rumiyin wonten STM Brawijaya Ponorogo rencangipun Mas Kunjung. Oh, lah nggih, nggih. Nggih, jenengan lulus mriko lah. Kanca bolos jare. Sing marahi nakal nika. Lho, lah nggih. Pak Kuncung iki tibake to. Ngoten niku. Mongko jana nika bolos niku sing ngakon kula Pak jana nika. Berarti aku mbae nakal ya ini. Dengan suhu ndak? Brawijaya lho. Nah, insyaallah kanca sekolah. Tapi anu ya, kanca sekolah ning berarti kan saumuran. Saumuran, terlihat, tunggal sak seliting Mas. Tunggal sak seliting. Sak rating. Kuwi lho sing sak pantaran ki lho apa jenenge? Oh. Oh iya kuwi. Sak lekting. Oh sak lekting iya. Iya. Sak leting. Sak leting ya bener. Sak leting saumuran, tapi kowe ngerti to? Masih nampak muda. Dia sudah terlalu tua, bebannya banyak dia. Banter pikir ya Mas ngono. Bukan terser Mas. Los ya Cong ya. Los ae. Coba konfirmasi dulu mbok menawa mangke wonten tata cara kang badhe lumadi karo ngaturke tembange sik Cahayu. Monggo. Aja
wong ayu bepujanku Ati susah dik kangen sliramu ayo rasa kangen rapi somari amung sira sing iso nambani kangen ing ati ya, Nduk. Nggih, Pak De. Diaturke kanca-kanca Saka. Oh, nggih.